Pun nggih rungono iki dadi ayat iki medeni kita, apa wong nek wis iman, ngrasa iman, iku terus ora diuji. Artinya iman itu diuji. Iku mau munamuni untuk iman nikmat terbesar bareng ra di dhuwit jebule lemah. Iku jangan-jangan kita salah dalam hal ini. Tapi kita tak warai solusine. Rungokno tenan, tak ijazahi. Bismillahirrahmanirrahim. Anggap dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ankabut. Utawi iki ku surat Ankabut Makkiyatun wa hiya 69 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Utai alif lam mim utai Allah iku a'lamu zat sing pirsa bimuratihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono alif lam. Ahasiban nasu. Niki surat sing paling kula wedeni kula pas latihan ngalim, surat paling tak wedeni surat napa? Ankabut. Mergi boten biasane Allah Ta'ala niku medekno tiyang sing pun iman. Tapi teng surah Ankabut niku Allah medekno to ngekeki peringatan tiyang sing pun napa iman. Niku dituntut duwe bukti loyalitasnya teng iman. Iki dituntut gada bukti loyalitasnya teng napa iman. Sehingga awalnya Allah ngendikan apa manusia itu mengira dibiarkan tanpa diuji. Setelah mereka mengaku nopo iman. Setelah mengaku iman justru kita nopo diuji. Mulane kula niku kepengin sowan pangeran niku posisi nate ngampanyakno sujud, syukur-syukur sering sujud. Paling enggak nate ngampanyakno nopo. Misale ngeten. Iki rumono tenengan kene sampeyan kepengin para pangeran iki. Kita ketika normal waras pas waras. Pokoke nikmat iman nikmat paling gede. Sraono nikmat gede kaya nikmate iman ben apa? Islam. Mubalek ya ngomong ngono, wong awam ya ngomong ngono, sing setengah sarap ya ngomong ngono. Tapi bareng ra di dhuwit ku bengok-bengok. Padahal duwe nikmat paling gede rupane nikmat iman ben apa? Islam. Mestinya kan ora perlu lemes, ora perlu susah. Bareng ra di dhuwit lemes. Jadi nikmat paling gede kok isih lemes. Sampai tak takoki pangeran iso jawab. Wis takoki. Nikmat paling gede apa? Iman Gusti. Cara ora ono liyane ora apa-apa. Ora gak duit. Apa? Semper ta. Semulane wong kudu istighfar ya, karena kita ini punya sekian kenaifan sing luar biasa. Muni iman tapi nak diuji rahasia. Mulane kula niku nganti saiki susah ya seneng. Susah niku engko nang awak dhewe rong diuji. Senenge niku ya kliru ya lah Gusti. Kula nu sering ndonga pengiran ngeten, tapi sampeyan aja anut kula. Mumpun Gusti, kliru lah, sing penting bener. Tapi wis pengiran tok sing paham donga kula. Mulane ora usah mbok amini. Mumpun Gusti, kliru lah, sing penting bener. Maksudnya keliru lah ngeten, Gusti masih kula keliru lah carane nyembah jenengan. Tetep nyembah jenengan ku bener, jenengan pantas disembah. Maksud cara kula salah ra Allah, sing penting jenengan tetep pantas disembah. Cara kula salah ra Allah. Mergo Allah niku kalian kekasih iku ora nuntut cara sing bener. Asal pas rontok jadab. Jadab iku ya rada saenake dhewe. Mergo ana wong iku wiridan ngeten. Ya Allah, Mbok kalau mau pergi itu bilang ke saya. Engkau tak tatakno sepatune jenengan. Mbok kalau mau pergi itu bilang saya, nanti tak carikan kuda terbaik. Nanti saya hias terbaik. Terus teng cerita niku Nabi Isa itu liwat, kila Nabi Musa, tapi teng riwayat-riwayat itu Nabi Isa. Nabi Isa rak nabi paling ra ngamukan niku akhire ngamuk. Kamane ngamuk. Rumah samu pangeran koyo kowe butuh kuda, butuh sepatu. Dimaki-maki mbek Nabi Isa. Dari wong desa wae ya Nabi Allah, kula mboten niat ngoten. Kula nu saking senenge pangeran bayangno pokoke kula urusi, kula rumah. Dadi saking senenge pangeran apa diurusi, apa di rumah. Ini rumah.
Ternyata Allah itu menegur Nabi Isa. Gila Nabi Musa. Ojo kok amuk wong iku. Aku seneng roh carane muji aku ngene iki. Ben wong muji aku sesuai cara pandang dia terhadap aku dhewe. Mulane aja mbok nut, tapi kowe kudu nampa ilmuku iki. Ya aja mbok nut. Tapi kowe aja darani ilmu iku ora ono. Kowe ora ngaji kitab iku aku wis ngaji. Wong kok sombong, wong ora ngaji kok bantah sing. Ilmu itu ya ono bener ya, senajan to salah. Mergo wong bronto iku anane salah. Ayo jajal kabeh kiai ora dosa gedhe nak nuruti ilmu hakikat. Aku tak rewangi niku bela-belane agamane Allah. Agamane Allah iku ada bela-belane lha apa wong Allah iku pangeran ndak kok bela-belane. Apa-apa butuh pembelaan. Tapi pangeran piyambak niku sebagai zat yang tidak sewenang-wenang. Nak ngistilahno zate iku rungokno tenan. Awas yen salah paham neraka tenan. Nak ngistilahno zate iku Allah ngeten, in tuqridu wa qardon hasan. Allah ora dadi maf'ul bih. Maf'ul bih iku objek tasabih. Objek. Allah ngistilahno zate kowe nak ngutangi Allah. Ayo in tuqridu maknane apa? Kowe nak ngutangi Allah qardon hasanah. Ya Allah kok butuh utang, sing diutangake ya kowe. Tapi tiap wong nyumbang masjid istilah Allah intan suruh waha. Kowe nak nulungi Allah ya Allah nulungi kowe. Apa terus wong sing ngomong ngono ku salah? Pangeran apa lemah sehingga butuh pertolongan? Pangeran apa wis kere sehingga butuh utangan? Ora ana ngono jare Imam Ghazali jare wis pokoke nak masalah omongane wong isak, wong mahabbah ora ana ngono-ngononan, pokoke ngono. Mulane nek ndonga kaya aku, Gusti mpun salah Allah, pokoke bener. Mun iki mesti bener, salah Allah. Maksudnya kowe nyembah pangeran salah Allah, tetep bener. Wong perkarane kowe nyembah zat sing perlu di senajan to caramu. Nah, ayo sapa sing sujud bener ning kene? Ora ono. Tapi tetep bener wong sing mbok sujudi pangeran. Meskipun carane salah. Ora carane salah piye, kowe bareng dulu imam wis sujud. Sebelum wis sujud, tampil sujud. Dadi atine kowe yo ora eling pangeran. Saya sapa sing salat raweh eling pangeran. Modele dulu imame. Bareng imame sujud, bareng sujud. Bareng sujude wis suwi. Mergo nyongkon imame rung sujud, bareng dene dulu asem wis kadek. Wong sujud kok getun. Wah, asem. Aku wis kadung sujud suwi jebul imame wis. Lha iku wong sujud ning pangeran kok getun. Iku dosa gede tak dosa cilik. Tapi pangeran yo maklumi wong cah elek ngene dibarno ngono ae. Mulane wong aja kaya kiai, aja kaya ulama. Ulama mbek kiai tetep ana salah wong trimo menungso. Kadang darani sujud itu nak ra ngene rasa, salat nak ra ngene rasa. Tapi yo ana ulama sing sak dhuwure ulama. Wong nyembah pangeran kok rasa. Kliru Allah ya tetep sah. Nyembah kok rasa. Mulane kula nu ngaji kita mahali, cak sarang kata sing ngaji kula wonten cak selawe ngaji kita mahali. Kita mahali ku kitab ulama sing sadhuwure ulama. Dadi ulama. Sing iku yo nak guyonan ngoten. Sampeyan saya kita bedheki. Ana wong sujud sikile siji rontok diangkat sah ora? Jawab mesti muni rasa Mustafa. Aku serah kelakuane Mustafa. Kok syarat sujud itu pitung anggota, gathuk, tangan loro, dengkul loro, telapak loro. Nek cara kiai sing fanatik gak dipetek wae rasa. Macam-macam lah. Aku rasa mbok fikih aku suune fikih. Fikih mangsa mau karo. Oke, kita sepakat Mas. Sujud itu anggota itu. Kira sujud ngono. Pas imam itu pas dhewean. Dene nak ngimami dipetek, nek mau ora. Kok didelok wong akeh. Wis. Berarti sujud itu nak ngono sah. Misalnya rapati ngono sah to. Ndak jawab. Gak lho. Nak rapati ngono iku rasa cara fikih. Misalnya jengkat sikile sitok atau tangane sitok rapati sah. Saya nak diwalik. Ngerti ke diwalik? Ana wong sujud ngono, bathuke tok keramik. Terus sikile diangkat sitok, tangane diangkat sitok. Sujude ning berhala, sah murtate to ora? Sah dengan meyakinkan. Lah iya digo murtad sah kok digo pangeran.
Paham tak maksudnya? Gampang dimurtad sampai Islam. Lah iya mulane wong iku ngaji ben ro. Si angel ya agama digo murtad gampang kok digo takorup. Mulane ana ulama sing ngendikan umir tu anas juda ala sabati agumen iku maknane ideale sujud iku ngono. Tapi nek ora ngono aja terus darani. Ora. Ana ulama sing darani iku syarat. Sak ana sing darani iku syarat afdol. Paham ya? Paham ora mesti pucuk potong ada. Mergo nek sing kliru ruhin ora apa-apa ruhin wis utak-utuk wong difatwani dene ra ngandel. Nek Mustofa kan wong anteng jenggoten terus omongan hati-hati. Iku sekali ilmune kliru iku menyesatkan. Mergo napa orang tuh cenderung percaya, napa cenderung lan sekali ana wong khusyuk kok fatwane kliru paling bahaya kanggo agama. Disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min jahilun. Nah, saiki sampeyan tak bedheki. Allah iku zat sing paling kuwasa. Ngistilahno zate yo intan suruwaha kowe nak nulungi Allah. Apa iso mbok mabuk nak ngono iku kalimat sing salah. Wong Allah kok butuh pertolongan. Yo ora ono ngono-ngononan, perasaane wong seneng kepengin nulungi apa ora usah mbok semprit. Mletemu lho apa kok tulungi, apa pangeran sih mbok. Yo ora ono ngono, pokoke wong seneng misale kowe seneng. Hidup Nabi Muhammad, hidup Maulid. Awak dhewe kudu bela Nabi, nek ora wis bahaya. Wong kowe kok bela Nabi. Wong Nabi wis dilindungi. Tapi perasaane wong seneng ya kepingine bela. Ya ora usah mbok takokno. Ungkapane wong seneng ora ana hukume jare Imam Nawawi ben sak uni-unine. Misale Mustofa seneng bojone, dia seneng kowe. Mergane apa, Mas? Mergane kowe ayu. Kan gak iso dimafhum. Berarti kowe aku nek wis elek sok ben kowe gedeng aku. Ya ora ono ngono. Wong senenge omongan luweh, wis ora mafhum-mafhuman. Sekali dimafhum kan fatal. Mergo kowe ayu, Dik. Wong berarti aku sok ben elek. Kowe ora seneng. Yo gitu. Lha iku paling angel ning gone bab mulane ihya iku ana jenenge kitab Syauqi wal Wujdan. Bab omongane wong bronto ning pangeran. Nggih, bab omongane wong bronto iku ora ana hukume. Tapi kira usah jajal-jajal tak mujadab buta wali. Nek wali jenenge gendeng paham nggih. Paham nggih? Misalnya aku ndonga kliru wong darani jadab, lan aku darani goblok. Mulane ada orang mergo wong mesti salah. Paham? Wiridan tertinggi dari Nabi itu ngene tok. Ilahi anta wa ana. Iku maknane piye? Ilahi ana ya anta. Ilahi ana. Mergo wis kebingungan, ngredaksekno hubungane dekne mek pangeran wis kebingungan. Akhire nek wiridan, ya Allah kula nggih kula, jenengan nggih jenengan. Kula nggih kula, jenengan nggih jenengan. Kula nggih kula, jenengan nggih jenengan. Ayo jadi wiridan ning masjid nek dobrak wong. Padahal iku hadis sahih. Delok ning sahih Muslim, bab qabuli taubah. Iku wiridan be ilahi ana anta. Ilahi ana anta. Tapi kok omongane wong isek, wong sing mulane Quran iku ya ana bab dari Imam Sawi sing nyarai Jalalain wa hadza min tanazzulatil Maula al-Karim. Ketika Allah mengistilahkan dirinya butuh dihutangi, butuh ditolong, itu bukti nek Allah mulang adab ning kita, seakan-akan Allah butuh kita. Padahal kita yakin Allah ghaniyun. Tapi Allah saking sopane seakan-akan butuh ke kita. Padha kita saking senenge ning pangeran seakan-akan kita siap membantu pangeran. Padahal kita yakin Allah ora butuh bantu. Mulane wong jo ngaji fikih tok. Mulane wong iku ya wajib anut ulama, tapi nek ulama darani salate wong awam ora sam kesujude ra dipetek. Ya nek wis ngono iku aja pati anut ulama. Anut ulama sing rondok ngawur sithik-sithik ora rondok bener ra roh sing muni. Sah, mung digo murtad, sah kok digo takorup. Ora. Kuwi aja anut aku. Kuwatir ku ora iso nerangno kaya aku. Pokoke gak debat apa-apa mbek kiai. Pokoke jare Gus Bak ngene. Lah dadi opo? Mbok ora roh. Kulo niku bolak-balik ditakoki tiyang ngoten niku. Perkarane iku muni anut Gus Bak, tapi balen nerangno ora iso ya prono kan. Lah nek sampeyan ora sampe anut aku, engko nak pas nerangno
Ora iso. Paham ya? Lah kok pokoke dari Gus Pak salat wong awam apik. Tapi ora sah perkarane mantane Fatihah iku lahen. Sujude ora dipetek. Cara aku rasa. Ya wis mung cara kowe ora cara pangeran. Ini cara kowe ora cara kok. Mulane ana ulama, ana wali, kadang ya ditegur pangeran. Apa ana ulama terus dibener pangeran terus ya ora. Kaya Nabi Isa ditegur pangeran tentang nyalahno tukang sepatu sing apik, nyiapno sepatu. Nabi Muhammad ya tahu ditegur pangeran mergo duwe teori sambutan ning gone tokoh-tokoh Quraisy mengabdikan Abdullah bin Ummi Maktum terus jadi sebab nuzul abasa wa tawalla anjarul. Mulane kadang kula ora anut ulama ora krana wani mboten. Ana fatwa-fatwa ulama sing kadang kita iku ora pati sreg dalam konteks Jawa, dalam konteks Indonesia. Saya bisa gini ya karena dididik bapak, dididik Mbah Mun, dididik guru-guru kula. Nah dari bapaknya, nah iya fikih oleh kecangkeman. Wong abangan ra tau salat, bareng ditobat no kiai gelem salat. Salat pertama langsung gak disahno perkarane ora tumak. Ora rasane nyolat wong abangan iku angel ra karuan. Ndekne karek muni. Ati kok atos nganti ngono jare bapak. Lah ya dalam hal seperti ini nurani kita berontak. Mosok wong abangan ra tau salat pertama langsung dihukumi. Susah apa sih menengahi rasa kecangkeman lu. Lah tapi kowe ngesano salate terus berarti kowe ya kayak goblok kok salate ra bener kok bener mau baro terus. Lah sing bener piye dari Pak? Kula ketakon. Lah sing bener seperti Pak. Susah menengahi apa wis menengahi. Tak takoki. Mbah ya bener salate bener ta ora? Ya salat ku apik. Mboten salate tiyang niku sah ta ora? Salat kok barang apik kok mbok soal. Bapak, kok barang apik kok mbok soal. Wong salat barang apik kok mbok soal. Zaman Nabi Sugeng istilahnya orang kok rasa salate didandani, salate dibener. No, tapi kok cuma rasa. Ya wong ora tau salat selawase puluhan tahun bareng salat pertama, kenangane Mbak Rani. Rasa. Mana bener Imam Syafi'i es presiden fikih, nak komentari wong fikih wa hadza qasin lam yaduk qalbuhu tuqa. Kulo niku apal nak mari Imam Syafi'i rungokno tenan. Imam Syafi'i itu ngendikan ngene. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu fa hadza qasin lam yaduk qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifadul jahliyan sahu. Ki dadi wong aja milih salah sitok. Kowe ora oleh dadi wong sufi tok, ya ora oleh dadi wong fikih tok. Nek dadi wong fikih tok atimu atos. Karane mau ana wong taklukan lagi salate darani. Ora salah iya wong sungkem ning pangeran sujud kok darani. Rasa. Lah niku nak diwalik bahasane ra. Oh sujud ning pangeran niku rasa. Wani wong fikih tak tantang. Ayo sapa sing ahli fikih? Ana wong awam salat rubuh gedang gak tumak nina gak apa. Salate rasa Gus mergo sujude iku sikile diangkat. Wis tak jawab. Sujud iku sungkem ning sapa? Ning pangeran. Ana sungkem ning pangeran rasa. Sing sah sungkem ning kowe. Wani dene. Ora besarate sae sujud sing ditampa apa iku kudu ngene kudu ngene. Lagi kenal pangeran ada terus gawe. Sing bener ora ngono, wong latihan iku bebas. Nek lomba kudu bener ati bener. Wong salate latihan kok langsung. Bener. Fa hadza qasin lam yaduk qalbuhu tuqa. Terus dawuh Imam Syafi'i wa hadza jahulun kaifadul jahliyan sahu. Sing wong sufi iku gobloke ra karuan. Piye wong goblok kok mimpin ya ora oleh. Misale sufi takoki, salate sah ta ora? Sah. Belum salat orang gua atur, Nabi ngendikan sallu kama ra'aitumuni. Usolli nak salat kudu niru aku. Lan jadi Imam Syafi'i aja geman dadi sufi tok, aja geman dadi wong fikih tok. Sekali dadi wong alim kudu langsung dobel ya fakih ya sufi. Kok sampean wis bener ya ora fakih, ora sufi. Iku malah jos iku. Maksude wis bener iku. Penting aja milih. Salah cinta. Nah ora kabeh enggak masalah. Paham ya? Jadi wis bener piyamu wis bener. Dadi ora melok sing kena dikritik sapa? Imam sinten? Mergo yo ngono. Sujud sing ora sah iku nek dienggo murtad iku. Nek dienggo murtad sah kok juga takorup illallah. Ora. Lane wong kudu ngaji, ya dadi ulama mbek wali wajib ngono.
Tapi kadang-kadang kita ninggalo dawuh ulama tapi ora krana gedhe. Anut ulama sing luweh rojak, luweh arep-arep ning pengira. Mergo kadang fikih Rasulullah ya fikih model ngene. Kula bisa memberikan beberapa contoh, tapi sampean ora oleh anut aku ya. Cuma ngrungokno ilmuku, nak bantah kualat dunya akhirat. Tak jamin kualat. Ora krana kula malati, yen kowe sarap tenan. Ada orang yang pegawainya itu nyolong. Terus pamit Nabi, ape Islam tapi tetap boleh nyolong. Tapi jadi Nabi, ya ora muni nyolong halal ya ora. Tapi dia sholat betul. Nggih sholat. Tapi kalau ning nyolong ora iso. Nabi menten. Bareng mau nyirit, sahabat ana sing protes. Ya Rasulullah, kenapa engkau biarkan dia tetap boleh nyolong? Jawab Nabi, sayanhahu ma yaqul. Engkau anggar sering sholat tak mendo-mendo dhewe sangka nyolong. Ana sahabat medhit. Calon-calon sahabat masjid. Ya Rasulullah, saya ini gelem Islam. Tapi kalau rasa seneng Islam itu sitok zakat besok sedekah. Kalau niku medhit, mergo golek dhuwit iku angel ditikon. Kurang kok penak deh. Nabi ketika nek rapopo medhit, sementing dia salat. Sekarang sahabat yang protes ya, menawa sahabatnya kok ngurusin Mustafa enggak senane protes. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin orang itu engkau biarkan tidak zakat? Dari Nabi, engkau nak wis Islam maklum dhewe. Ya ngono tok. Nak wis Islam, ono nasi sampai masuk Islam ya Rasul kalau belum Islam tapi mau perang itu bertaruh nyawa, mboten purun kalau nak perang. Jadi Nabi ya sementing gak Islam. Jadi Nabi, terus anu sahabat, bagi ya Rasul biasanya jenengan wajib no jihad kok niki mboten wajib no. Engko nak wis Islam suwi, seneng Islam ora jihad. Podo, wong sing ra iso salat, terus salat pertama rasa benerno. Engko anggere kanca-kancane gak angkat sikile ora gak diangkat dhewe. Maksudnya aku sebagai wong alim ngiasno ngono, paham ta maksudku? Paham ya? Engko angger kon jamaah terus, liyane kok gak ngangkat sikil, suwe-suwe ra sikile ora diangkat dhewe. Timbang mbok loroi pertama langsung gak sido. Salat. Itu jadi termasuk kearifan Nabi, kabeh ora spontan, ora bareng. Nah kita ini memaksakan Islam pertama langsung bener sholatnya, bener zakatnya, bener. Wong kowe dhewe sing kiai bener sithik-sithik, wong liya kok langsung. Jadi pentingnya ngaji itu terus wong kudu ngerti, kabeh iku proses. Ya kabeh iku napa? Proses. Neng awal Islam niku Allah nate ngembarno hukume khamr. Ora ngalalo ya, ngembarno hukume khamr. Iku digone ayat wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakar. Termasuk nikmate anggur adalah kena mbok sakaron. Sakaron lho. Sakaron apa? Mendem. Mergo dhisik iku awal Islam wong gersumpek kok gak ngombe anggur ireng yo ngeluh. Ya rokene mugora ngaji menawa ya rontok. Gendi rokok niku mergo. Mulane kula ngaramno rokok ora wani, perkarane iki gendine no. Gendine aku. Ya padha pinter abang ngono. Dadi tattakhizuna minhu sakar. Romono nggih wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakar. Wes. Barang wong Islam mulai perang, niku kudu rungokno lho. Masih kula gurune jenengan tapi ora usah rungokno. Tapi kudu paham. Barang wong Islam perang, Gus. Sing wong kafir ngombe arak wedele ra karuan, sing wong Islam mau ngombe banyu putih wedi mati. Wong gendeng musa wong waras. Wah yo loro. Akhir sahabat-sahabat. Wah, awak dhewe nek rodok ra nyabu kendel. Tapi kok tiru ya. Pokoke aku cerita, mulane aja rungokno. Ya. Akhire rodok ngeflek. Wonten jenenge rapati sadar. Ya ora kabeh sahabat sing rugen-rugen niku maksudnya sing rodok-rodok niku sing. Nah, sahabat papan atas iku wis ora ngono. Akhire masalah khamr pangeran ngendikan ulfihi ma ismum kabir. Tapi wa manafi'u manafek linnas itu contohnya ora kok nglalekno utang mboten nak perang itu terus kendel perkarane rondo. Perkarane musuhe ku do mabuk kuwendel. Kene waras. Wedi. Akhirnya sahabat sing kok rugen-rugen kreasi. Ayo rondo ayo. Lah iku pas iku pangeran ora ngaramno. Mulane khamr iku jare apik ahli tarikh. Khamr iku hukum sing diharamno bertahap. Pertama dibarno. Aja muni dihalal ya, awas kena muni salah kutip.
Kadang-kadang santri kula salah kutip. Cara Gus Ba awal Islam khamr halal goblok. Gak diharamno, dibarno lho di. Dijarno maknane Bu, dihalal atau dibarno? Dijarno. Maksudnya ora dikomentari. Pertama dikomentari fihi ma ismum kabir. Tapi sik dikomentari wa manafi'u linnas wa ismuhu ma akbaru min nafi. Iku ana sahabat sing kok rugen-rugen iku terus nak ape perang. Zadalah sial kan. Ana sing mati. Di mati mut iku. Bareng mati turun ayat khamr haram. Terus sahabat yo takut. Niku rugen minum Rasulullah. Tapi di perang. Nek hukume sepundi? Wis kadung Rasul. Wis ning wetenge, pas mati nggih wonten. Sama nak takoki jujur, pas mati teng wetenge kita se wonten arake. Tapi dereng jenengan umumno nak arah. Akhirnya pengiran dibelani rugen. Cak kriting iki dibelani. Disebut laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun fima ta'imu. Ora apa-apa wis kadung. Apa meneh motive kendel mah. Jadi tahu ana minum arak dibela pengiran. Tapi matine mergo perang ora oplosan, paham ya? Jadi ku matine mergo napa? Ngombene sithik cek sadar. Mangane cek iso perang kena kakean kan. Jadi sak kelompok rugen wis pinter. Sithik wae lho, yo kowe go kendel tok yo dadi ngono. Dadi mulane wong iku ngaji ben ro. Dadi wong ojo kusuk tok. Mulane nak sufi tok goblok. Pokoke tok ati atos. Nak ora kabeh jos. Milih ora kabeh. Pokoke dhewe sapiu fatihan wa sufiyan fakun laisa wa hida. Ojo geman dadi salah. Sitok pilihane yo fakih yo sufi utawa yo ora fakih. Ora sufi. Paham ya? Itu yang enggak termasuk yang dikritik Imam sinten? Syafi'i. Milih ndi? Milih fakih sufi wala fakihah wala sufiya. La ilaha illallah wala ilaha illallah. Jadi wong kudu ngaji. Mulane dhisik tau ngalami wong kafir kendel mergo rondok nyabu, sing wong Islam wedi mergo waras. Lane kul fihi ma ismun kabiru wa manafi'u. Terus wa ismuhuma akbaru. Bareng Islam wis stabil, khamr diharamno, nak ape salat tok. Engko nak wis suwi oleh. Jadi jam itu udah ngefly rugen, jam itu jam 8 ngefly. Engko setengah 12 sampai dhuwur. Gak, itu disebut la taqrabus sholata wa antum sukara. Jadi ora gemak, ora oleh minum nak mendekati waktu salat. Nak ada kok salat oleh. Bareng ngono ana sahabat bareng nyabu, mergo nyabune jam 7 jam 8. Setengah 12 wis mari kan, tapi efeke ijek. Maghrib efeke ijek terus ngimami iku masyhur kuliah jual kafirun abudu mata budun wa antum abudun apa. Pakmu me bingung piye kok abudu mata budun. Wong kafir, aku ya nyembah sing mbok sembah, sekono ke nyembah sing tak sembah. Awur-awuran niku wae iki terus. Akhirnya Rasulullah pirsa, lha iku piye kok ana imam model ngono. Akhirnya Sayyidina Umar matur ya Rasulullah, ini kalau keharamnya enggak jelas, mesti nak haramnya ngeper, ini akibatnya masalah. Terus akhirnya lagi ono fal antum muntar wis saiki haram to. Lah nganti saiki. Mengane kira oleh istihad meneh mergo nganti saiki. Yo kan yo lagi nak sumpah wis rokokan ae ora oleh jajal. Ya, terus kita dalil wa mana fi ulinnas. Ora oleh iku wis bar cerita iku wis napa? Wis cuma dari pelajaran ini kira, mulane nek ana wong talukan gelem salat, cek sujude salah lah ya sahno. Qur'ane salah lah ya sah. Wis menengah. Manane ngesano iku menengah. Ambek dalan didan ya aja langsung pertama sendakepe mbok toto, sujud ra bener mbok blesno ben nemplek. Paham iki kurang nekan iki. Kulo wis sering roh kepeke nak muridé salat didelok kuburi. Sing gak macak tutuki. Wah, patek nopo. Kulo ge cilik wis beling ngerti ana ora gelem. Kulo mulai alit wis pikiran kulo sederhana. Mosok pangeran keren kaya ustadku. Kulo riyen kulo mulai cilik wis para pangeran dadi protes. Mosok pangeran keren kaya napa? Ustad. Jebul pangeran apik kaya ustad. Kulo cilik keyakinan kulo. Terus keterusan nganti saniki akhirnya gitu dadi ngeten iki. Keterusan saking khusnudzon gue pangeran iki keterusan ngeten iki.
Kalau sering diprotes kayak fakir, tapi kan ngerti kulo ya rada mikir, kulo nu setengah apal, takbir fakir. Maksud kulo ngeten ya. Nak sing perlu ra di sana ya ra di sana kaya mungkin nak wis mondok suwi tau dadi kiai, macam-macam leren kiai macam-macam. Lha iku nak salat rasa iku bangkune wis tau sering tausiah kok salate napa? Dicolor rugen kok sujud ra mancat tak kuthuk tenan. Wis kiai wis tausiah boleh sujud kok ora mancat. Nomor duwe pinter kok sujud ra pinter. Sering pidato ora nampa dhuwit pinter masuk sujud. Pinter iku mesti pangeran ra trimo. Piye wis diuripi Islam kok kelakuane ngono. Nek wong awam ya. Pun nggih ngono iki dadi ayat iki medeni kita, apa wong nek wis iman, ngrasa iman, iku terus ora diuji. Artinya iman itu diuji. Iku mau munamuni untuk iman nikmat terbesar bareng ra di dhuwit jebule lemah. Iku jangan-jangan kita salah dalam hal ini. Tapi kita warai solusinya, rungokno tenan, tak ijazahi. Abdul bin Mas'ud itu jenis sahabat yang sangat-sangat ketat. Ya sinten namanya? Abdul bin Mas'ud. Nah, tengene ilmu sabah disebut Ibni Umi Abdin, gelare sinten? Ibni Umi Abdin. Niku saking ati-atine ndekne kok takok ruhin. Ben kowe mukmin ta kafir? Ana mukminun. Aku yo wong mukmin. Duwamu Abdul bin Mas'ud. In kulta anta mukmin fa anta kulta anta min ahlil jannah. Niku maksud. Kowe nak ngaku mukmin berarti padha karo kowe mengklaim bahwa diri Anda sudah min ahlil jannah. Mergo kabeh mukmin mesti fil jannah. Kowe tak kabur. Wong kowe ora mesti sok ben husnul khotimah kok muni. Ayo jawab ana mukminun insyaallah. Sehingga kabeh murid Ibnu Mas'ud ketakoki, kowe mukmin insyaallah. Itu dadi gerakan napa? Insyaallah. Itu begitu tuh. Suatu saat Abdul bin Mas'ud ini kena nyuwun sewu ya, kena sahabat yang lugu. Lugu. Ketika dididik Abdul bin Mas'ud, kamu jangan pernah bilang mengatakan ana mukminun haqqan, tapi harus ana mukminun insyaallah. Terus sahabat ini bilang, sahabat lugu ndak sahabat besar yang populer. Ya sahibah Rasulillah, hadhihi zallatun minka. Kulo mesti apal ra pire. Hadhihi zallatun minka. Ini kesalahan fatwa Anda. Abdul kaget. Napa tak kandhani kok bantah. Terus mendingan Pak, wa halil iman illa antu minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Jenenge iman pangeran dadi pangeran kok wis permanen. Cek aku swarga, cek ra neraka, ngriman mek pangeran ayo bener. Wong pancen pangeran rudiman iki kok ana syaratnya aku swarga tan neraka. Kula niku mboten penting. Nangis Abdul bin Mas'ud. Sudah tua nangis iki. Semenjak itu beliau menghentikan gerakan anak mukmin. Artinya gini loh, saya sampean tak bedai. Umpama malaikat Jibril ngandani aku aku iku ahli neraka. Apa terus tak batal aku menilai ilaha illallah? Ndak, sampean jawab saja. Ndak bisa. Paribasane malaikat Jibril mungkar nakir darani aku iku ahli neraka. Terus aku ora usah nyembah pangeran. Mesti malaikat Jibril ndak ada gitu maksudnya mesti. Karena Allah pangeran itu kebenaran sejati. Allah perlu disembah kebenaran sejati. Allah perlu disujudi kebenaran. Itu tidak bisa batal dengan nasib kita. Misalnya kita min ahlin. Nah. Paham tak maksudnya? Mulane wong nek sembah pangeran wis nyembah senane kok mikir awake dhewe. Sujud bareng sujud ngello. Mun tak wangi ngeten nang kula jebule mlebu. Wong Islam amatir. Berarti mengkonvensi sujud ambek kepentingan diri. Nah, mulane kula wau marahi nak wiridan Gusti, salah ra Allah, sing penting ben. Mulane kula nak ndonga sering ngoten, ya Allah, iman kula salah lampun, salat kula salah lampun. Sing penting wong sujud teng jenengan mesti bener, wong jenengan pancen pantes di sujud. Mpun, amal kula jenengan ra tampa lah, sing penting pantese tiyang urip ya khidmat teng jenengan. Mula ngaji, salat, zakat, pancen jenengan pantes dikhidmati, pantes dipilo-pilo. Soal kula pun rokok gampang mesti urusan kula, enggak mengganggu derajat jenengan. Nane wiridan itu salah ya lah, tapi yang penting benar. Iku jenenge makom tertentu. Iku jenenge makom Isa. Mulane Sayyidah Aisyah Rafi'ah Adawiyah itu. Rafi'ah Adawiyah malah parah meneh. Luwih parah timbang kula. Kula tak jek apik, gelem mulang, gelem ketunan, jek apik lah jek. Jek waras lah. Jek roh wong kula kan jek roh nek jenengan jek roh. Rafi'ah Adawiyah marah parah meneh. Dinak dalu iku gawa gelas sak cingkir, gelas tenan. Ambek gawa obor. Apa dadi ro kan? Mergo kowe mesti darani gendeng ra darani jazab.
Takoki, ya Rabi'ah, kenapa kamu bawa obor sama gelas? Akan kubakar surga dan kupadamkan apa? Neraka. Mbok piye wong sak gelas kok bego. Kenapa ya Rabi'ah? Jika saya terlintas bahwa saya menyembah Tuhan karena ingin masuk surga, akan kubakar surga. Dan kalau saya takut neraka, akan kupadamkan neraka. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, besarkan tubuh Rabi'ah Adawiyah sehingga neraka hanya untuk saya, lainnya sudah cukup nang mlebu neraka. Piye iki jajal? Nak pancen kula nyembah jenengan demi golek swarga. Swarga obong sakniki Gusti ben kula ora iso mlebu. Mergo nyembah pangeran kebenaran sejati sing ra iso dikompensasekno dengan kondisi kita apapun. Mulane kabeh ulama iku jarang ngelingno suul khotimah. Mergo nek wong dielingno suul khotimah kadang nyembah pangeran iku rontok rugi. Tak rewangi ngeten Gusti jebule nangkuk suul. Mulane khas ulama iku jarang do bakas napa suul khotimah. Paham ta maksud? Paham tenan ora? Mari kula suwun bakas suul khotimah yo arang-arang wae. Piye-piye kita nyembah iku mesti ben. Soal kowe di kekhawatiran sebagai manusia, jangan-jangan saya suul khotimah langsung donga, wa ini a'udzubika min suil fitnah. Tapi ora usah dijiwa. Paham nek ora maksud. Ya mulane iki jenenge ngaji, mulane ilmu permanen, mulane terus Abdul Rahman sumpul ngombe wong iku. Ya Abdul iku mulane jari Imam Ghazali ora ana wong insaf kaya Abdul bin Mas'ud. Terus tiyang ini suwadar tenan. Lho nggih misale sampean saiki tak bedheki ngeten. Ruhin tak bedheki. Hen, jawab kan iki tak praktekno. Duit sak miliar, duit sak juta ku akeh endi? Akeh sak miliar. Yakin? Terus kowe muni kene. Kowe kan gak iso muni ngene. Duit sak miliar, duit sak juta Ruhin cek pinter ta jawab piro akeh endi piro? Akeh sak miliar. Kowe ora iso muni ngene. Gunane apa Gus roh tok ora duit? Dalam hal keseharian saja kita ditakoki duit sak miliar, duit sak juta akeh endi? Mesti kita jawab meskipun kita tidak punya uang 1 juta ya tidak 1 miliar. Karena akal kita akan tersinggung kalau kita bilang akeh sama kita nyembah Allah, pokoknya Allah itu pangeran patut disembah. Kita enggak urusan apa kita untung apa kita rugi. Kayak kowe muni 2 tambah 2 4, padahal tidak mesti mendapat hadiah. Karena 2 tambah 2 4 adalah kebenaran sejati. Itu disebut qauluhul haq. Nek wani nyembah pangeran yo eling nek Allah iku hak. Hak iku sing barang mesti bener. Lah kadang wong nyembah pangeran wedi nasibe dhewe suul khotimah tu husnul iku jenenge mikir hadun. Karena soal ke protes, tapi wong kan oleh kuwatir, Gus. Lho nek kowe kuwatir langsung njaluk pangeran wapian. Gusti kula kuwatir suul khotimah. Mun kula nyuwun supados husnul. Wes bariku nyembah meneh, nek nganti kowe was-was terus berarti kowe diridu setan. Utawa kancane setan. Engko suwe-suwe yo kowe iku setan. Paham ya? Wong nyembah pangeran kok dianalisis untung rugi. Semenjak itu ora ana gerakan ana mukminun insyaallah. Lan sak takoki mos, kowe mukmin ta ora? Mukmin. Wis apik ora usah napa. Lha iku paling angel. Artine ngene, kita nek wis muni iman yo diuji mbek pangeran. Tapi senajan to diuji kita ora lulus lah, tetep sujud kita iku bener. Mergo kita nyujudi zat sing hak. Mulane kula nu yakin wis tak Gusti bahak niki mboten lulus lah ibadah teng jenengan. Tapi ibadah teng jenengan mesti bener mergo jenengan pantes disujudi, pantes diibadah. Paham lho maksud? Mun yakin nggih. Nah, mulane qauluhul haq. Mulane warka'u ma'ar wis kon rukuk ya rukuk, ora usah mikir ditampa ta ora, cangkeman. Sujud ya sujud, terus mikir ketampa ta ora napa? Mulane kula sujud tak gawe gampang. Kula makmum rukin ya tahu, Mustofa ya tahu, padha terus imame rasa mergo raine kok ISIS yo ora. Nak sing rugen, wah imame liberal. Yo ora ngono ora kepikiran. Wis pokoke anggere sujud ya apik. Imame sujud ya melok napa? Sujud nak kesuwen ya mau ketut. Sujud kok napa? Ketut. Mun anjenengan ngantur kula. Wae kula suwun seneng pangeran sing tenanan nggih. Nak sampean muni siji tambah siji loro, padahal ora ono sing bayar. Mosok sujud mesti benere sampean ketut. Mane kula suwun nek sanjen seneng pangeran tenan wis ora usah wedi suul khotimah, ora usah wedi neraka. Ciri utama wong seneng pangeran niku Allah takhafu wala tahzanu. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Nek wali tenan yo ora diwedi, ora duwe susah. Ana wong sujud kok wedi engko nang suul khotimah, engko nang tetep ra ditampa pangeran. Berarti ki cek di khauf
duwe samestine kaya nek sujud yang matur nuwun Gusti, matur nuwun sanget kula suwun jenengan takdir sujud. Wong seneng tek kula. Mung jenengan takdir kula napa? Malane Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina ping pira 1000. Ping pira hen? Iku ora kok gara-gara niat 1000 mboten. Kula nate diceritani bapak nu ndekne iku mau salat 2 rakaat. Bareng salat 2 rakaat tu nangis matur nuwun Gusti jenengan takdir kula salat. Bukti syukur kula teng jenengan takdir salat kula salat malih 2 rakaat. Bareng salat malih 2 rakaat, matur nuwun Gusti jenengan takdir kula nambahi salat. Kula syukur salat meneh. Nganti akhire saya ora krasa. Kowe tau nglakoni iku. Imam lagi 6, wis piro apa pikir. Lagi wis piro kurang piro. Baru kok abar. Ngono kok men dadi wali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuan kula misale salate rapati bener liwat jalur wali liwat jalur ulama, lha ke jalur apa itu? Jalur sabar kiri ra sabar, sugih lomo ya ora sugih. Ayo melah jalur apa? Wali kan syaratnya lewat jalur ulama, sugih lomo kiri sabar melah jalur timus. Ulama rapal jalalain. Jalur fakir sabar ya ora sabar. Gampang sugih lomo. Tapi lomane sugih zaman akhir paling sak miliar sing dilomakno. 1 juta sekakian. Zaman Abu Bakar dari sak miliar 300 sak miliar Kanjeng Nabi. Ana ngomong zaman akhir. Oh, diusir bojone yakin. Abu Bakar di dunya 300 kabeh Kanjeng Nabi. Abu Bakar keluarga mbok digali apa? Kula digali kali. Apa Allah wa Rasul. Wani ini. Mus, misalnya bojo takok, "Kamu sama kok ora di dhuwit?" Wis tak terus Gus, "Ya asline ora duwe." Malah fitnah, asline ora duwe kok muni. Paham ya, terus niki kula suwun kita anut ilmu hakikat ya. Pokoke fa'lam annahu la ilaha illallah. Dadi kowe kudu roh nak kabeh iku hakikat dunya la ilaha illallah. Wes mesti cek swarga cek neraka, pokoke sementing la ilaha. Soal kowe salah jenenge manusa ya wastaghfir lidzam. Jadi fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzam tika walil mu'minin. Nah, dadi gamane hubungan pangeran ngaten lho. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wes kowe yakin iku mesti bener. Wong iku kauluhul hak kalimatu haqqin aliyana ya wa alaiha. Nah, terus kowe ning dosa misale hen. Gusti kula tapi nate sering delok teng prapatan wong blodor-blodor ngene terus astagfirullah. Bariku kowe itu niki profesional Gusti. Kalimat wa thayyibah lulus Gusti. Soal salah kula nggih astagfirullah. Sehingga jelas, ukurannya jelas. Sing hak ya tetep hak, sing kepentingan kita di sepuro ya muni. Napa astagfirullah. Aja dicampur aduk. Jenengan tarani pangeran, syaratnya nyepuro kula. Nak boten nggih boten lho ya neraka ke malah. Ngakoni pangeran jadi taklek. Paham iki maksud? Lane fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal ana salah ya wastaghfir lidzam. Gampang kok ajaran kula, gampang banget. Wis gampang bener, mergo sesuai Quran hadis. Kowe ya bener mergo lugu mau ya ora sufi. Jadi Imam Syafi'i ngeritik sampean ra iso. Saya kan ndak dua-duanya. Aha sibana ta nyangka sapa anasu manusa ayut roku yen to dimbarno sapa manusa ayaku. Krana yang wis nganto wis do ngucap sapa anas bikoli tegese kelan pengucape anas amanna iman kita. Manusa iku apa nyangka nek wis muni amanna wa hum halate para manusa layu tanuna ora den uji sapa anas ayuh tabaru nanti ora den uji sapa anas. Bima kelan perkara ya tabayun atau tabayun tak napa ya tabayun kang dadi jelas bi kelawan ma apa hakikatu imanihi apa hakikate imane anas dadi wong iku aja geman ngeklaim nak dirine iku wis steril nek dijajal kok nang ruwet nazala tumurun apa iki kaulu ta'ala fi jama'atin dalam jamaah amanu kang padha iman sapa jamaah. Tapi fa'adaru mongko nglarani huming jamaah sapa al-musyrikun pira-pira musyrik. Dadi muni iman terus diuji mbek pangeran ditakdir disiksa wong musyrik. Ya mane terus piye imane diuji. Ya kok sampean ngene iki munamuni seneng nabi diuji. Munamuni seneng kiai diuji, munamuni seneng madrasah napa? Misale sampean seneng masjid. Lah ono imame ra nyenengno. Latihan khidmah masjid pengurus takmir malah men debat tukaran. Nah, diuji kudu sabar. Kalau sering dilakoni itu sabar.
latihan seneng kiai dulu kiai ini gua main tukang ngongkon ya itu keselen ya semua kudu diuji kudu napa kayak kula latihan kiai di umat kayak rugen itu kudu sabar kudu diuji pas latihan kiai pas murid sial ya wis kudu sabar ya semua walau tepatan lan teman-teman nguji ingsun alladzina ing ngake mingko bihim saking sedurunge periode sahabat nek diuji falai alamanna mongko bakal pirsa sapa Allah alladzina ing ngake sedekah ngamudu bener sapa alladzina fi imanihim ing dalam imane wong akeh ilmu musyahadatin nek Allah pirsa kelawan wis nyekseni tenan wis wujud Allah iku pirsa barang sing rong terjadi iku jenenge pirsa tok tapi nak barange sujud jenenge ilmu musyahadah walai alamana lan sine bakal pirsa sapa wa ta'ala al-kadibina ing sing karo kabeh ing dalam iman munamuni iman barang diuji diservis wong musyrik ternyata balik jadi musyrik berarti mboten terus am hasibana ta nyangka sapa ladina wong akeh yak maluna kang padha nglakoni sapa ladina sayiating boro-boro ngamal lele ai syirkat tegese ngamal lele wal ma'asiyah lan boro-boro ngamal maksiat ayas bikuna ing yen to iso nyelik iso ngalahno utawa iso nglolosno sapa wong akeh nek kita apa orang-orang yang berbuat kesalahan itu mengira bahwa mereka bisa lepas dari saya yufawituna tegese iso ngepotno sapa wong akeh nek kita manane ngendikane pangeran dhek wong nakal-nakal iku nganti wani nakal apa mereka mengira lolos dari saya cara bahasa ini apa mereka lolos dari mengira lolos dari saya gak mungkin yufawituna tegese iso nglolosno sapa ngake nek kita falanan takima atau falanan takimu mongko ora nyiksa kita minhum saking wong akeh sae kok elek banget bisa tegese elek banget apa ma perkara ayo lagi tegese perkara yakumuna kang gawe hukum sapa ngakeh ing ma hukum utahe hukume wong akeh hada iki lah hukum di kula suwun sangat ya terus niki kula suwun tenan kula nggih pun umur sampeyan kabeh wis umur nggih. Pokoke nek iman dinikmati guys, pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika napa falyafrahu. Pokoke nek iman sing suwun nang sampeyan ora usah mikir swarga neraka pun niku gampang swarga neraka. Saniki pun dirobong robi adawiyah, nerakane nggih pun dipek. Nerakane menapa? Dipek. Jadi robi adawiyah besarkan tubuh kami sehingga neraka hanya memuat tubuh saya. Dan siapapun sudah enggak bisa lagi masuk. Ya mergo ngoten niku nggih. Wong iku kudu seneng pangeran. Seneng pangeran. Bila soal pangeran janji kita mlebu swarga, nggih seneng janjine pangeran. Tapi iman kita kudu ikhlas. Janjine Allah mbok tafsiri saking apiane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik malih kulo iman be Allah niku ikhlas. Tapi kita melok seneng nak dijanjini pangeran mlebu swarga. Tapi kita yakin janjine Allah iku mergo Allah apian, ora mergo iman kita. Nah iman kita mergo al-haq mancen Allah pantes apa di iman. Pamane disebut kalimat haqqin alaiha nahya wa alaiha namu. Wa biya wa alaiha. Tahlilan ngene wa alaiha ta biya. Wa alaiha terus alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubas insyaallah minal aminin apa langsung minal aminin Allah taala insyaallah taala wa taala minal aminin nah sebagian dia itu alaiha nahya wa alaiha namut wa biya nubas ana sing nguri-nguritane wa alaiha mosok apa mos kena pas mimpin tahlil alaiha nahya wa namut Nah ini Jawa Timur, Wabiyah apa alih? Ada sing Wabiyah? Wabiyah alih? Oh, ini Rembang Wabiyah. Tapi ya keren gini lah, alih anaknya. Mereka dipimpin Kiai Mustafa, Kiai pilihan. Kiai Mustafa mana nih Kiai no? Di anak Rukin Kiai angin, Rukin mana nih angin, apa? Lara jeneng lengkapnya Mas Rukin, mau sih diistirahatno pangeran. Mulane diistirahatno kok sugih kok rezeki. Terus ngene manane istirahat iku manane istirahat. Nah Mas Rukin di istirahat. Mulane yo ora dot diistirahati tenan. Nah Mustafa iku pilihan. Mulane kula mangkel beden. Wong pilihan Kanjeng Nabi tok saingi. Mulane kula tak anggap parah dene. Tapi yo lek niate niru ku apik nggih. Dene niate apik, kula protese niate yo apik. Kula ora seneng kekasih Allah disaingi. Dadi kula ora trimo. Lah iya Kanjeng Nabi kan Mustafa wong sing dipilih pangeran. Kula sange sering Nabi ra seneng nak Nabi napa disaingi.
Jadi kula ya bener protes kula. Mustafa ya bener. Tafa'ul kok gak oleh. Jadi Mustafa ya bener kula bener. Sampean ya bener kok gak ngambil sikap. Jadi ya ora sufi, ya ora kafir. Ya ora sufi. Lah sing bener kaulane pangeran. Wah, pas iki mesti bener. Abdullah napa? Di kula suwun sanget ya. Kula niku sering tahajud, sering ibadah. Kula sering nangis nang maca Quran. Nangis kula niku Allah niku zat sing zahir sing jelas. Wong srengenge sing makhluk wae tak arani panas. Artinya kula nyifati srengenge dengan sifat hakikat nak srengenge iku panas. Srengenge ya ora tau ngekeki dhuwit aku, ya ora tau mlebokno swarga aku. Iku tak sifati sesuai sifat permanene srengenge yaiku. Aku nak darani banyu iku ya anyep. Lha makhluke tak sifati nganggo sifat sing sak mestine. Kok aku nyifati Allah ora nganggo sifat sak mestine. Aku ya tetep muni lahul asmaul husna. Apa aku nak nyifati srengenge panas ngenteni entuk hadiah kok srengenge ya yo. Lah yo nyifati srengenge ikhlas kok nyifati Allah boten. Wong kok yo duwe isin. Kulo alhamdulillah jadi duwe isin. Mbok nak sampean ora. Wong kudu duwe isin, paham ya? Ku tenan tak kandhani. Kowe nyifati srengenge panas untuk apa kok srengenge to? Mboten. Kok mbok sifati panas? Mergo kowe kepengin nyifati sing ben. Kowe nyifati Allah pangeran iku bener kan? Nak bener iku butuh apa ora perlu apa? Ora perlu apa, kowe kudu sing ikhlas. Tapi sampean ora iso bantah kula, tapi jenenge wong Gus kepen bus warga. Kowe nak kepen bus warga iku njaluk fadhole Allah. Mergo Allah iku apian jaluki wae, tapi aja mbok kompensasekno mbek syahadatul haq. Paham kula maksud? Paham ya? Awas yen ora paham. Artinya nak pas syahadatul haq kowe yo sing ikhlas nak darani Allah la ilaha. Soal kowe kepen swarga yo njaluk wae, mergo Allah api. Paham kula maksud? Jadi orang saling dicampur aduk. Paham ya muni la ilaha illallah mergo demi swarga. Berarti la ilaha illallah habis swarga. Penting apa? Swarga. Mergo la ilaha illallah mbok anggap wasilah, swarga mbok anggap tuju. Iku ngawur ta ngawur. Saraf tak gendeng. Yo gendeng saraf dong parah. Sing bener wis pokoke la ilaha illallah kalimatu haqqin alihan ya. Dadi kamane la ilaha illallah artine ngene lho, Gen. Pokoknya jenengan Gusti ku la ilaha illallah. Kula urip nggih demi niku, kula mati nggih. Jemben kula tangi nggih gawa la ilaha. Lah pas tangi kowe ikhlas lalah ning swarga. Men swarga tetep la ilaha illallah. Soal kowe ngloni widadari wis tetep yakin la ilaha illallah. Cuma kowe menungso, Gusti ngapunten kula tinggal. Kok kula bayangno sampeyan nang bus swarga ora sowan pangeran sik, langsung pelawayon. Pesta mau. Lah di bojo elek nang 20 tahun to. Oh ya abot tenan. Sekali mlebu swarga. Widadari piro kan 70 jare. Mulai sing kriting sing lurus rambute sing wis ana kabeh. Sing elek ora ana kabeh. Kowe sing duwe swarga rung disowani langsung ditinggal ya. Tapi pangeran apian ngono ya ora diusir. Padahal ora kula nuwun. Jadi mulane kula suwun nggih dilatih wau. Mbok yo wong duwe isin, aku darani srengenge panas. Padahal srengenge ra ngupaya aku. Mergo kepengin nyifati srengenge kelawan hak. Saiki aku yo kepengin nyifati Allah kelawan hak tanpa kompen. Lah soal kepengin swarga yo njaluk wae swarga, tapi ra usah mbok kompen sakne. Iku jenenge wong sing bener. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal kowe ngrasa dosa yo wastaghfir tidak tiga. Soal ngerasa dosa ya tinggal minta napa? Sepuh. Tapi ra usah mbok campur aduk. Nggih ra usah napa? Ya kaya kowe mbek bapakmu lho. Takoki bapakmu ku sapa? Ya sing lahirno aku. Lah kowe nak lesu, ya njaluk mangon bapak. Terus kowe muni ngene, nak dikeki mangan yo bapakku, nak ora yo ora. Wis kadung bapakmu kok tak goblok. Wong hukum kok. Jadi iku buku matematika mbok campur mbek hukum sosial kan ilmu eksak. Mbok campur. Tunggale gurumu bedheki kowe, Hen, 2 tambah 2 piro? Ya tinggal bu guru, kalau ngasih uang tak jawab 4, kalau enggak tak jawab 5. Lha iku sarap tak gendeng. Gendeng dari Mustafa. Gendeng roket tak sing jawab. Lha kok sesuk takoki pangeran. Aku pangeran ta ora, Hen? Ya tinggal itu. Kalau jenengan ngekek kula swarga ya tak anggap pangeran, ora ya. Ora, sarap apa gendeng.
gendeng. Lah ya mulane wong kudu isin, mulane adinu aqlun wala zina liman. Mulane ikhlas kuwi iso dilatih. Carane wong latih ngono olah pikiran. Nek ora iso ngolah dhewe anut ulama, aja mbok olah dhewe malah repot. Paham ya, terus ini kula suwun sampean niru Abdul bin Mas'ud, betapa beliau sadar terus ngendikan wis iya ya iman iku mau iman be Allah lan Rasul. Lan Allah iku wis hak. Cek imane bener cek salah, anggere iman ya ben. Jadi misalnya ana wong kok sujud salah, sujud yang pangeran wis bener. Soal kok apa mbok dandani carane dekne sujud, tapi nak sujud ya mesti bener. Mergo nyujudi zat sing perlu di sujud. Pun nggih sepakat ya, awas nak salah. Nggih yakin nggih. Mante sapane wong kana ana sapa man wiyar juara parep sapa man. Ya khofu tegese duwe kuwatir sapa man. Diko Allah ing ketemu ning pangeran. Mesti wedi ketemu pangeran dalam keadaan ra iman. Fa inna ajalahu. Monggo sak temne ajale Allah, manane ajal sing ditentokno Allah bi ing man iku laatin iki mesti teko. Fal yasta'idda mongko becik persiapan sapa wong lagu maring ajal. Wa ta Allah iku asami iku dat sing midanget li akwali ibadi maring biro-biro pengucape kawula alali mudat sing pirsa bi afalihim lan biro-biro prilakune ibad. Wa man desabane wong jahat iku gelem merangi sapa man jihad harbin nglawan perang kang iku jihad atau jihad kang iku perang saling nglawan kafir. Awan nafsin to perang nglawan hawa nafsu. Abadi jihad nglawan nafsu perang. Muwafaq nglawan hawa nafsu. Duwe kesempatan terus ora gelem iku hebat tenan. Fa inna itu. Mane fakir sing syukur ya barokah fakir kita ora diselera. Barokah gak diselera rapati kagan maksiat. Tapi nak kesuwen fakir lali pentingnya berjuang nganggo dhuwit. Mane aja suwe-suwe. Yo kadang-kadang fakir dilereni. Nek kok nak kesuwen nganti ra roh pentingnya jihad bi amwalihim. Tapi nak kesuwen sugih kadang yo lali jihad, ilinge nafsu. Padha ora jelas wis. Mun panjenengan ora bakat ra jelas. Fa inna ma yujahidu angin pestine ya jihad sapa wong di nafsi demi awak dhewe ne wong. Fa inna manfaat jihadi. Monggo sak manfaat perjuangane wong iku ya lahu manfaat kedhi wong dhewe. La lillahi ora kok krana. Dingaten nggih kula warai tenan nggih. Sampeyan saiki maca selawat ning Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saiki sawangane kan kowe ndongakno Nabi. Padahal Nabi ra butuh dongane sampeyan. Mergo kita iku saking senenge Nabi maca selawat. Ora usah mbok maknani repot. Nabi tak dongakno ben ketambahan rahmat takdim sangka apa. Wah nek ora tak dongakno kok berkurang rahmate. Wong kok kurang ajar kok nganti ngono. Nabi ku zat paling disenengi pengen. Tapi kita bukti seneng ya dongakno Nabi. Padha kowe buta seneng pangeran muni nulungi pangeran meskipun hakikate Allah ora butuh pertolongan. Tapi Allah istilahno zate ki napa intan suruwaha ya suruh. Istilahno zate ki intuk ridu waha. Nak kowe ngutangi Allah. Niki penting kula aturaken iki berkisane iki campur aduk ya. Ana wong seneng ilmu hakikat ora ro fikih, seneng fikih ora ro ilmu hakikat akhire kacau. Wong fikih ngesalno wong ra sujud darani rasa, wong nyembah pangeran kok darani rasa. Nyembah pangeran disayung pangeran berhak di sembah. Tapi ana wong sufi salat itu mau atine tok eling pangeran, tapi rukuke ra bener, Fatihah ra bener ya padha dene. Lan aja geman fikih tok, aja geman sufi. Sing bener iku ya fakih, ya sufi. Utawa ya ora usah fakih, ora usah sufi. Niku wis pilihan terbaik niku pun ngatur kula. Wis aman ya, golput. Misalnya orang milih iki, semuanya aja milih iki, iwan lumayan to. Lah nek carane ngilangi fitnah sause iman nggih wau kula warai nggih kados dialek Abdul bin Mas'ud niki kula mboten bosen-bosen ngelingno. Misale kowe bar iman lagi seneng bojo ditektir pegatan. Ana wong ditektir seneng anak, jebule anake nakal iku kabeh ujian. Tapi nak kowe dawuhe pangeran iki disebut innama amwalukum wa auladukum napa fitnah. Kadang azwat ya fitnah. Kabeh ku fitnah. Inna min azwajikum wa auladikum ya adwal lakum. Anak mbek bojo iku adwal lakum. Jare pangeran iku ya musuh. Carane ngadepi musuh anak mbek bojo piye? Lucune iku malah gampang solusine. Wa in ta'fu wa tasfahu. Kena nganggep bojo iku musuh ya gampang. Sepuro nak salah ku langsung sepuro. Engko ora gak dadi musuh. Musuh ora nak beradab-hadapan.
Jadi misalnya kayak Ruhin jamu bojone, terus Ruhin nglayani, jenenge tukaran to ora? Tukaran. Tapi nak Ruhin mlayu bojone bedak, malah mesra atau keren dibedak bojone. Wah, Ruhin ganteng tenan, nganti mlayu aja dibedak-bedak bojone. Mulane nak kepen ramusuhan mbek bojo kok diadepi. Paham ya? Iku pangeran lagi rusuk. Anak bojone ku musa. Carane ngadepi di sepuro. Mergo nak mbak adepi tukaran, nak kan mlayu bedak. Tapi wong ngadarani mesra bedake mek kamu. Tapi kan tetep lucu to dadine. Nah, engko kan kowe kuat mlayu 3 kilo, dene mau 1 kilo. Mergo mesti kuat sing napa? Lanang. Dadi pangeran iku artine iku hubungan suami istri mesti ana musuhan, wis nasib pangeran. Inna min azwajikum wa auladikum napa? Aduwal lakum. Rumuse piye wa intafu wa tasfahu wa taghfiru. Ya carane disepuro. Misalnya gue seneng anak, seperti anak umum beli ngaji, gelem sekolah, gelem senangane gitaran ngarep omah. Mesti, yes ya, wah Gusti jenengan nyoba anak kula kok gitaran, Gusti niku seniman apa? Ujian kula, wis ngono sih, anggap sing lucu sih. Napa cilik kula ra seni nganti jenengan walas. Jenengan walas duwe anak berjiwa napa? Seni, Gusti. Yes ngono sih, pokoke uji sih. Napa kula sing asline nggih seneng delok gambus tapi bebo kiai mau nyekel gitar tapi nak ana wong nyain gitar apik kula rungokno. Lah sakniki mun menjelma dadi anak kula sing gitaran. Lho iso wae kan, kowe kiai gitaran isin. Tapi nak delok konser gitaran apik wis pernah. Pangeran pirsa kelakuan sing elek ngene iki. Terus diwujudno anak seneng gitar. Tak baleni nak kowe kurang paham. Kowe kan kiai, nak main gitar dhewe kan isin. Tapi kowe di jiwa seni nak ngrungokno gitar iku seneng. Tapi nak gitaran isin. Pangeran pirsa kelakuan ngene. Ya terus diuji dia anak seneng. Ada kowe ngeluh, lha iku perasaane sapa? Tak jelmaane atimu to. Paham ya? Lho jawab lho. Lu dielingno pangeran kok malah. Wah, nak gitaran nurun sapa? Ya nurun bapak itu seneng gitar. Cuma bapak isin main gitar senenge mung ngrungokno. Tok. Tapi rasa lebok nati lho kene iki mbok ora gojlok mung ngelingno, paham ya. Mana anak gitaran bos barose terus kowe evaluasi. Gusti kula yo ora seneng gitar, yo ora seneng napa-napa kok niki gitaran. Nah iku coba tenan. Tapi akeh-akeh ora saroko iku. Saroko anggere dicoba ya rada-rada ngono. Kok anak iku ya cerminane napa? Bapak Mulane Imam Ghazali didhawuhi gurune. Kowe kepengin roh atimu. Napa? Man arada yang durul kabita fal yang duril walad. Kulo nu nate sowan Ki Mansur Lasem abahe Gus Koyum. Niku ra tese Mbah kula nak Gus Koyum nek Koyum. Mbah Mansur sedherenge wafat niku. Dadi garwane Mbah Mansur niku Mbak Yuni Basal Mahfud. Ibu Basal wadike buyut kula, nggih tugale Lek Lukman ning tese dulure bae Lek Lukman. Niku kula sowan beliau mun sepuh, ngijazahi kula niku tok. Man aroda yang durul kabida fal yang duril walad. Kena kepen roh perasaane atimu ya ndelok anak. Kadang anakmu ngamuk, Pak urip kok sangu amen 2000, Pak urip kok melarat terus. Lara kabeh, Pak. Mergo kowe lah dene perasaanku ya ngerti nak melarat iku lara kabeh. Dijilmak kowe ora protes mergo isin kiai, akhire anakmu sing jajal kowe rido tenan mbek fakir. Anakmu lah yo rido. Wah, Pak sangu 2000, Pak. Kono apa? Jos. Berhubung atine bapak era konaah, cuma apa ngomong isin sing ngomongno anak. Lah ora bareng anake ngomong cerminane dekne kok malah ngamuk. Iku jenenge ngamuk cerminane. Mane anak wis mulai protes. Urip kok pelarat terus ra enak kabeh Pak. Wis aja ngomong ngono. Atine sing ngomong ngono ora anak entok, atimu yo ngomong ngono. Ayo saiki sapa sing protes takbirku ya. Pak, urip kok lara kabeh jedeng angsane coplok. Lara kabeh. Saiki atimu ngomong ngono ta. Cuma aku isin. Akhire Allah ngetokno.
ning anak. Mesti nak ngomong ngono betul. Sodat saya waladi kowe. Cuma anak mbokmu sodat ya waladi. Kok pinter kowe, Cung. Nak ro nak jendeng esele coplok iku ora kepenak. Pinter kowe. Pancen sing enak sing esele ra coplok. Berarti kowe bocah sing pinter. Misalnya dia anak terus kelainan, jendeng esele coplok menengahi. Apa yang menengahi ra protes? Saya kelainan tapi ya. Kok gak duwe reaksi. Ya susah lagi misalnya dia anak omah rusa menengahi dipakani tempe mbek mambu mbek lombok mambu menengahi. Terus anak tetep mangan lah. Kowe kan mikir, anakku kok piye. Tapi anak protes. Mak, lombok mambu pakakno wong. Sambel mambu pakakno. Lho kowe lah pikiran yo ngono. Berarti sotakta ya wala. Jadi Ki Mansur terakhir ngandani kula niku. Ya ora nyontokno tapi ngandani. Kula pas niku mun saged maca kitab kula kelas kali aliyah teng sareng. Niku man aroda yang durul kabida fal yang duril walad. Wong nek ben roh atine iku delok anak. Tapi ora usah ngukumi wong liya lho. Kula suwun ampun ngukumi wong liya. Wis senengmu wong ngukumi wong liya. Lho uji cobane kowe be anakmu tok. Ora usah ngukumi. Soale karo anak rugen bule kok bapake ora oleh. Ora oleh. Paham ya? Nabi wong liya tetep wajib kusnul. Timan aro da yang durul kabida kabid mana napa? Ati fal yang duril walad. Ya tapi nggih awak piyambak mon. Mane kira ro anakmu kok seneng pangeran, seneng ngaji, berarti wis bener. Nek seneng dhuwit wis persis. Napa? Persis. Pak, sangoni 10.000. Kayak 10.000 kurang Pak 15.000. Kowe lah bapake amen kurang wae. Paham ya? Ngono ada anake kurang. Gak nerima, jika ijek kurang ya. Jare pangeran, sing perasaanku kurang terus yo kowe. Sing tukang krasa kurang kowe ta anakmu. Anakmu 10.000 mau njaluk 5.000 dadi 15.000. Kowe dikek pangeran 1 juta njaluke 1 miliar. Rakus digawe anakmu. Ndak sampe jawab ya. Rakus bapake ta rakus anake? Rakus bapak. Wong biyange rakus. Nah iya, mulane man aroda yang durul walada kabida bal yang durin. Jadi mestinya anak empat sangoni 10.000, bareng kurang Pak 15.000. Kayak kok pinter dong, nak 10.000 itu enak 15.000. Alhamdulillah dong gue pinter, tapi tetap tak turuti. Tapi aku seneng gue pinter. Jadi redaksi ini. Fa inna ma yujadilu nafsina wa satuna wa lakum yandatu sumuke anil alamin sange mung sa alam kabeh. Ayat ini sih dikse Allah ora buta manusa wal jinni lan ora buta jin wal malaikat lan Allah ora buta malaikat wa an ibadatihim Allah ora buta ibadah manusa ibadah jin ibadah malaikat. Jadi Allah ora buta salat ora buta sujudmu tapi kita sing buta sujud. Waladina tu ngake amanu kang iman sapa ladina wa aminu lan nglakoni sapa ladina sholihate ing pira-pira ngamal saleh. Lan kafiruna yaktine bakal ngubur ingsun. Anhum saking alladina amanu sayati meng ele-eleke alladina amanu. Mulane wong ora usah sok saleh nemen-nemen. Angger kowe iman mek ngamal saleh, otomatis Allah ngubur salam. Paham? Allah ngubur napa? Ora usah maksa ora salah blas gak mungkin kowe ra nabi. Penting angger kowe iman amal saleh mesti salam dilebur. Mesti lho dawuh pengiran apa la mukaffiran anhum sayyiati bi amali sholihat kelawan nglakoni pira-pira amal saleh. Wala radhiyan lam yaktine bakal males ingsun kuwi wong akeh ahsanama. Ahsanal ladzi ing bagus-baguse perkara. Bi makna husna. Dadi ahsanal ladzi bi makna napa husnal ladzi. Maksudnya mulai dhisik ngono terus. Maksudnya kok kuwatir nek ahsana dimaknani paling apik terus eleke piye. Paling apik dibanding apa? Manane apik. Apik ora kudu paling apik. Mergo nek paling apik ku namung milike Allah. Nak luwih apik dibanding liyane ora ana sing luwih apik dibanding swarga. Swarga kok dibanding. Mulane dene mau maknani ahsana afal tafdil dimaknani napa? Husna. Tasbuh tena sapi ahsana iku binasil khafid kelawan dua huruf sing ngejerno. Rupane albai iku napa? Berarti walanat ziyanahum bi ahsanil ladzi napa? Bi ahsanil ladzi terus bae dibuang nasab keterkib nazak napa khafid Allah dirupane perkara kanu kang ana sapa ladine ku amaluna nglakoni sapa ngake
Terus niki kula ijazah iki masalah sujud. Kula niku cita-cita terbesar kula teng donya niku kepengin sing seneng kula niku nomor 1 nek mati napa. Mulane nek pas salat subuh wis syukuri wae sujud. Dhuwur ki. Mergi Kanjeng Nabi nate tanglet candalem. Candalem niku ngitmai Nabi niku mun tahunan. Terakhir badhe boyong Nabi takok, "Jom kowe njaluk aku mau tak turuti." Ya Rasulullah, hatta tu'tini al-ajal. Saya kasih tempo, saya akan minta apa tak pikir riyen. Ya rada dake sahabat itu. Bareng dipikir ning omah 3 dina terus pikirane Rasulullah ya misalnya mbok njaluk dhuwit, mbok wedhus tak unta. Jebule ora. Balik malih mun kula pikir ya Rasulullah, kowe yo apa yo? Kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Weh. Sandalem ora njaluk wedhus tak njaluk ilmu manfaat jaluke kancane jenengan. Nabi cek curiga, cek takok. Iku kowe iso dhewe tak diwarai wong. Nabi ya lucu tak kok. Kowe iso dhewe tak. Mboten Nabi, iso piyambak. Kula angen-angen donya niku fani, donya bakal rusak. Nek kula njaluk materi ya mesti entek. Lah kula ngerti nek dongane jenengan mandi. Mulane kula nyuwun setunggal ngene niku ngancani jenengan teng swarga. Njaluk sitok tapi langsung gak tanggung-tanggung ngancani jenengan. Niku as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Tapi apa jawabannya Rasulullah? Na'am ikan, ya tak turuti. Tapi fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Aku tulung kowe nak sujud sing akeh. Fa'inni ala nafsika bikasrotis. Kamu melawan diri kamu harus memperbanyak napa? Lane kula suwun jenengan sing syukur. Iki salat ora usah akeh-akeh, sementing nikmati pengira. Ojo kok akeh tapi ra nikmati nang pengiran. Kowe sekali sujud wis kudu yakin wasjud waqtarib. Wasjud. Kowe anggere sujud kudu yakin yakin nek pas iku kowe paling parek pengiran. Wasjud waqtarib lan ngrasa parek sira. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi aqrabu ma yakunul abdu wa huwa sajid. Parek-pareke kawula berposisi hubungane mbek Allah, ngene ku nek pas napa? Pas. Lan kula suwun nek sujud ku nikmati. Kadang kula nganti keterusan oleh mati sujud. Misalnya sholat duhur itu rasa enak sujud nganti ngasar. Kula eling sujud ngasar nganti maghrib. Mulane kula jarang sholat ba'diyah tapi aja tiru. Mergo kula niku rasane sujud ku jek. Tapi mboten kula gawe-gawe eling tenan. Bukti malih nak sujud. Kula niku sholat paling seneng ya sholat dalu. Bukti malih nak sujud hebat ku ngeten. Ketika jengben ana dajjal. Wis kenal dajjal kan? Dajjal keriting rambutnya terus napa? Mripate pun. Gak picek kan Dajjal? Apa picek? Picek ya? Picek kita apa loro? Setunggal dari Mustafa. Baduke utusane apa? Kafar apa kafir? Mus. Mus sing kancane kok ora betul. Gak kafar apa kafir? Kafar ora kafir ana alif ya. Kafir. Tapi macamnya itu kafir. Nah itu sok ben gambarannya Nabi, bukan sampean ben syukur. Ya. Gambarannya Rasulullah itu ketika Dajjal menguasai bumi. Iku wong mukmin mau donga sitok. Ya Allah beri saya kesempatan satu sujud saja. Wa hatta takuna as-sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Sok ben wong nek dijajah Dajjal, iku nikmat tertinggi adalah sujud. Lalu kalau suwon sampai nikmati sujud. Wis salat ora usah akeh, sementing nikmati. Aja sampai salat gak ada problem. Ya misalnya biasa kopiah loro wae, bagiae loro wae, aja kaya wong berlebihan kopiah papat. Bagian apa-apa, tapi gak dijiwai blas mau formalitas. So, ya kecuali sampean yo papat dijiwai yo tak ajungi jempol. Papat mau digebut. Mau butuh jumlahe napa? Apa diwa traweh ngoten kula ora ora nasibe traweh piye nganti ana sing 7 menit. Iku malaikate oleh biji piye. Sing tukang biji rukuk lho wis sujud. Wis biji sujud to wis rukuk. Jadi malaikat ben wis sujud jebule wong wis ngadeg. Wis ngadeg wong wis. Abdul Hasan Sayyidi gak ada makalah saya masalahnya. Wong nak salate utawa ibadahe penculot-penculotan iku ora bakal disebadani pangeran dungane. Mergo malaikat sing tukang nyatet iku ora kok bermandeg jare Imam Syafi'i sing ngendikan ora aku lho. Abdul Hasan napa? Asyadili. Misale ngeten, ana wong donga.
Gusti kula nuwun kepengin dadi wong sugih. Sajane malaikat wis nulis. Kepengin dadi wong sugih. Terus sing dermawan Gusti ditulis nek sing dermawan. Sing husnul khotimah. Malaikat ora kober perkarane men ngomong. Mulane dari 15 tadi wa ay waqfatin taqifu. Kowe ku mandek ning ndi nganti malaikat iku terus mandeke ku ning ndi kok menomong. Ya akhirnya kan ngel-ngel wong akeh kok ngoten niku. Ora usah ngono. Wong nak sujud wis dinikmati. Matur nuwun Gusti kula jenengan paringi napa sujud. Carane gampang ngeten, kowe mara kuburan. Aja bidukan kuburane wong akeh sing seru ngono. Golek kuburan. Jadi Imam Ghazali, kita tak warai carane nikmati sujud. Kowe mau kuburan, ya ampun ya kapan-kapan mau kuburan. Tapi ya mau resikone nak alim darani jadab, nak ora darani apa gedeng. Terus muni ngene pidato ke kuburan ini dari Imam Ghazali itu. Orang sebanyak ini keinginan tertinggi itu apa? Adalah ingin hidup lagi, kemudian diberi kesempatan sujud. Agak resep. Ini dawuh Imam Ghazali. Kalau nganti alim ngeten nggih termasuk baru ke kitab Ihya. Kalau sinau kitab Ihya itu khatam harfan mboten ngaji kilatan kaya Mustofa opo ngaji muarif. Mau urun selawat ngono. Bareng gurune muni mugi-mugi ilmune manfaat amin. Ngono to. Iku ngrameni tok. Tapi ya apik maca selawat ya apik. Tapi bijine ya sithik omong ngrameni tok. Kadang setengah ngantuk, selawat soleh, padahal ora pati paham. Kalau nak maca selawat nangis tenan kok koyo ngrame gitu. Mpun. Jare Imam Ghazali, ki nak kangelan syukur perkara ra ndi dhuwit utawa kangelan syukur ning donya problem akeh, ki mara kuburan. Wong nak mati ku mung dongane pangeran sitok. Yaiku kepengin diuripno. Kepengin diuripno. Akhirnya gue sadar, ya Allah, tiang sak menten kathah, cita-citane mau setunggal kepengin jenengan uripno malih terus di kesempatan sujud. Ya Rabbi matur nuwun ya Allah, wa ana fi hadil hayat. Kula sakniki ijek matur nuwun Gusti. Terus gue mulai sujud. Tapi aja sujud ning kuburan. Mbok dianggap golek sugihan, paham ya? Sabar ya, mesti masuk bronto mulai sik. Mergo kena sujud ning kuburan dianggap mek sugihan. Mbok ora sujud ning pathok iku ya masalah kan, mulai sih, terus sujud. Ya sujud maknanya sholat, atau langsung takbir sujud, ngedarani sujud tilawah malah. Kemalaikat itu ahli fikih, ini tilawah atau sujud syukur. Malah perkara kan. Yes. Mereka. Tapi kula ngrasakno tenan. Kula nu sering ngrisi isuk mlaku-mlaku mbek anak kula milan ndelok kuburan. Ya biasa mau ndelok kuburan. Dia nangis terus mulai sholat duha. Jadi duha kula niku ora kaya duhane sampean njaluk dhuwit niku mboten. Sebenarnya kula mampang-mampang karena anak kula pun sekolah SMP terus kula mlaku-mlaku. Bak dateng pasar delok dunya belajarno anak kula sing alit iku tuku jajan badan ning kuburan. Jadi kula fid dunya hasanah anak jajan, wa fil akhirati hasanah mulai umur kuburan sik. Hanya kabeh ulama iku ya aneh. Wong kadang takok, Gus Pak ada bareng pasar ning kuburan. Sirine apa Gus? Iki ora rasane dadi ulama ngono kok takokno. Mereka pasar itu anggap aja dunia, kuburan itu. Nah, ya. Tapi ya terusin ya kadang-kadang. Tapi kan saya waras aku. Ya, pasar itu gak anak, jajan, kuburan itu gak akhirat. Terus kira kuburan itu cara mikir, ya Allah orang sebanyak itu cita-citanya hanya satu, ingin dikasih hidup lagi. Kemudian bisa sujud. Lah saiki gue di kesempatan. mulai seluduh dukaran rokaatnya juga kesuwen kemari bosan paham ya ya wis ngono matur nuwun Gusti kula jenengan takdir sujud syukur-syukur kaya Imam Ali Zainal Abidin matur nuwun balenya nganti kasil salat ping 1000 tapi kan ra mungkin iku putune Nabi kira putune Nabi lan kula takoki jenengan ate ke salat surat gak ngono putune Nabi ben sempurna tapi ra putune ndak enggak sempurna tapi ada yang 300. Kalau nanti jajal alamin itu 100. Tapi baleninnya bisa murah. Tapi kalau nanti jajal, ya pokoknya tahu lah, lumayan lah. Sama nih tahu. Ya setia dijajal tapi ngono carane ngono kayak Abdul Hasim saya tadi jenengan. Sebenarnya niatnya itu hanya 2 rakaat. Bareng 2 rakaat matur nuwun Gusti jenengan takdir kula salat. Niki kula syukuri malih kula salat. Syukron lakali hadhihi nikmah. Kula syukur nikmat jenengan maringi kula sujud salat. Barang ping pindho berarti ping pira? 4.
1000 rakaat. Jadi 1000 rakaat berarti 500 paket ya. Nggih. 500 apa? 500 orang salame ping pindho. Oh. 500 paket kan. 500 salamnya kan kanan kiri. Iya kan lah iya. Sebenernya 500 paket. Kok paket koyo pulsa wae paket himat macam-macam. Enggak aneh jelas niku beliau nambahi sholat itu ora krono kepengen jumlah sholat kathah mboten saking syukure ne pengira. Jadi akhirnya kan semua itu dengan keasikan sing luar biasa. Kalau nate jajal ya. Mboten yang jajal asline nggih kebetulan pas eling pangeran tenanan terus sholat. Bareng badhe salam nu kepengin malih. Sesuk niku kok kathah. Tapi kalau ya tak akali kok ki Jawa rakaat kedua ya permanen kulhu karena aku ibu mau di imam masjid itu cek pinter deh guys seragam. Jadi rakaat ula itu gaya nganggo surat gonta-ganti. Yang kedua kok permanen kulhu. Iku sanate kondi betul. Orang sanate ya efisien wae betul. Mergo napa? Cepet. Dieling-eling ya. Kanjeng Nabi piyambak sing ahsan utawi akramul khalqi indallah niku ngijazai tiyang nak kepen para Kanjeng Nabi fil jannah nggih fa'inni ala nafsika bikasratis. Allah piyambak di antara surat pertama turun ditutup kalian wasjud waktu. Lan kula suwun sujud ku sing tenanan nggih suwun sangat. Dia tenanan fikih artinya kula suwun sampean saiki kan Islame wis suwi nggih nak sujud nggih betek anggota pitu. Ya kula tetep fatwa nggih. Nak sujud ya betek anggota napa? Pitu iki bathuk, tangan kalih, dengkul kalih, delamaan napa? Kalih. Tapi kowe ora sadarane nek ora ngono ora. Mergo iku kaitane iku ngukumi wong liya. Tapi nak sampean piyambak tak wajibno. Nak salat iku nak sujud fikih sing bener. Bakda fikih bener perasaan sing bener. Jadi ku carane wong sak donya sing wis mati ku arep-arep ditangekno. Mok kepengin sujud. Lah saiki kowe dikai kesempatan walam kuwasa. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.